27. Iya. RI Merdeka. Nah, Wonten siswa malih PKI, SPKI. Jepang. Pakai ngene secara peperangan. Nang kene. Pejuang-pejuang. Berarti pejuangnya kumpul kene ya? Iya, Lanjaman. Terus ana harta karun dagan sapa, Mbah? Harta karun. Iya. Sinten pundi? Gue sing Banggulun. Aja gelem buku. Wae jelmaane Sarina. Oh, jelmaan ya. Iya. Aja gelem dilabuhi ya. Iya. Kon mesti kene wong apik kabeh. Iya, Mbak, amin. Orang mesti nyiapang niat apa-apa ya. Iya. Tapi tak kelingna. Laka harta karun sing gawe apik nang sampean kabeh laka. Langka ya. Wis dijalani bae. Apa anane ya? Apa anane siji sing penting. Donga ya. Donga ya. Iya donga, kono dalane bae. Wis usah gugur. Mbah marang harta karun ya. Ini pusakane si Pitung. Si Pitung pendekar Betawi yang kene. Pendekar Betawi? Iya. Kumpul? Iya. Kene apa tempat pejuang sakti jeneng. Ada muridnya nggak di sini? Lanjaman. Si Pitung ada nggak? Ana. Mau saya kasih ya. Canggae. Kayak muridnya mau nih. Canggae? Iya, naruh. Oh. Murid atuh. Sini. Murid atuh ya. Kiai Jeni kae? Iya, atuh. Kayak si Pitung. Kubuhan, petepokan sing Betawi. Melanjani bepas. Kene kumpule. Disit kumpulan wali-wali. Kumpulan bangsa pendekar Jawa Jawa Tengah ke kumpul ngene kabeh. Kumpule? Iya. Ning Lanjaman berarti ya. Iya. Kan kocap Lanjaman aja wani nglanjangi ya. Kocap Lanjaman aja wani nglanjangi lan ugi marang tempat sing kocap mone kesombongane kuwi diucap ning tempat iki. Oh, anak apa bae. Musik bae anak. Kayak aku bukan Lanjaman ke ujung tombak sing ora tuh. Iya. Cuman nyata bisa kebukti nyata ke Lanjaman. Iya, temuane bangsa Sunan wali-wali ya. Iya. Ini kayaknya berarti ya. Ini kan Lanjaman ya, mama. Lah Mbah Hasim asli penduduk pundi, Mbah? Asli pribumi kene. Anak telu kene. Si Melayu bocah ki anak. Hasim Abu Hasim Abu Awas bin Habis Tolib bin Habib Tolib bin Habib Hasan bin Manap nama anak sing Canggae. Hasim jago dawa kon paham mesti. Paham. Anu kudu wong sembarangan. Cuma ning anak putune dadi sembarangan. Angger anak putune gelem niku ala Canggae. Dadi meneh ku politik ya. Benar. Go politik, Mbah. Saiki lagi anu mending politik iki ya. Bukane edan sia ilmu agama anu nyerang politik ya. Lah barokah ya. Iya. Wis orang widoni. Orang widoni. Iya. Politik ya boleh setitik. Masa berkabli. Iya. Ya. Mbah Hasim lah turunannya anak keturunan nang kene. Keturunane wonten tamu. Cakatamu. Iya. Jadi Mbah Hasim dudu tiyang mriki asline. Mbah sapa kan? Taslim ya? Mbah Taslim. Mbah Taslim sederek kula. Oh, sederek. Sekandung. Oh, sekandung. Hasim. Ya. Pak Taslim bin Siji. Abdul Rahman bin. Lah, anak manis sing kalian pandang. Mbah Pandan jadi. Lah kuwi yo. Sing kalian pandang. Iya, kalian pandang ke makam sepuh barane Mbah Pandan jadi. Kocap moning lepun telepon ke Jati Wangi. Ya. Sing nunggu kocap Jati Wangi kuwi silsilah. Ing anak putu esik yang Prabu Siliwangi gelar kinta Jawa ki kabeh. Bukan aja gelem kuku-kuku agama sing aku ngaku